celuk jaluk iki beli buka celuk. Buka C. Oh, iya buka C. Oh duduk B lho. Mboten. Aku kang setya setuhu wit biyen nganti saiki bebasane papan obor lahir batin Gus nyoto kok sajae andika mune kurang retno ana ninin none ana Gledang teko kulon saja empane kok ya rada. Wah, nika to. Ora. Lho. Aku ki nduduhi nanang glogi ora usah koa kae. Wis ketok aku. Wis ketok ya. Klambine apa nang? Alah, engko tak DM. Oh iya. Oke. Diaturi kok. Wah, tenan. Iki sing peteng ben aku tok liyane aja. Ora usah. Wis aja gladra nang. Kok iso. Bocah cah ki ya peteng. Sing peteng atine ne. Ora. Piye? Ora. Oh iya. Sing penting diparingi seger waras ya. Amin. Panjang umur. Amin. Bisa kumpul karo dulur-dulur ngene iki ya wis. Amin. Ya dilanjut sik. Mokyanto warga masyarakat Betet ngerogot Nganjuk Sugeng Hungon Go
doyeti pasaksene rikalane ngangkat aurat lampah tebih datang langsung mugi enak awan-awan. Domonge kok ngene iki kadang nek nang omah ya iso keturun barang. Tenan, awak berhubung ning kene iki nyambut gawe karo cacah malah gak iso. iki mau sakjane awakku ndak tek penak bareng wis ketemu wong ayu-ayu malah ya ngene lho. Kok iso ayu-ayu sing ndi wong ning dhuwur manggung ki lanang kabeh kok e. Lah ndoki tak grayane lagi. Ya dijajal didirayai kono. Kuwi lanang kuwi ngono anggitmu. Ora percaya. Kok gak percaya piye? Urung grayai. Sayang mundinge poteng. Kowe kok iso muni Ya Allah. Ma. duduk lanang ki tandane sing piye? Nanti aja tak DM. Iya iya wis manut. Manut. Heeh, kelas DM. WA-mu kok gak WA-mu ora patek aktif to nang? Ya aktif, Pak. Lah nyapa kok gak mbok WA e kok e. Lah urung wayah ya. Oh ngono. Biasane WA-mu nek mlebu ngono ya muni nang. Oh, mesti. Tit ngono. Tit apa Mesti. ana suarane? Ada deh. Wah. WA-ne nanang nek mlebu ya muni ya, Pak. Panggah Tak kira nek teke cacah tok. Panggah nuntun tapi. Iya ya wis gak apa-apa nang wis manut. Telaske Mas Ari ya. Ya iya kok separuh kaya pinak nek ra entekne kok. Mogianto Andi komongan salipan Banyuwanku setya kula tansah Raga Sambaya Putra katur warga masyarakat Bedet Ngerogot ingkang mirsani wonten lokasi ugi wonten streaming sedaya kemawon sugeng siang. Ayo diajak waranggono. Iki penak inggir. Raga Sambaya Putra. Wiragani sinama
penak kadang tukang kendang barang sikil ya iso munggah. Biasa ora tunggane iki mung ya tunggane. Heeh, penak. Biasane nek munggah ya penak lho Pak Ler. Heeh. Oh, sikil tok iki. Kowe tahu apa ora nang? Sikil tok sing munggah. Heeh, ora Liyane kabeh. ora ya berarti. Gak. Ya padha kaya wong wedok kabeh iki aku. Heeh. Ya jal engko sikile kon munggahne neh. Titik ae. Yo. Pacaane sarwa asli Jordan Audio Goktotoke sama tambahin ini volumenya. Sikro nayaka anayai karya pakarya ning praja gunaku sengkut caca caliwondo manunggal setya juru-juru ngai karyo